Krungu-krungu adikmu wis mulih teko pondok. Krungu-krungu adikmu wis mulih teko pondok. Kok tambah sip ngono? Malah ya wis ngono ku wong arek iku wae kok. Ku adikmu wis digendakan apa urung? Apa ate mbok gendak ah? Oleh adikmu saiki tambah montek ngono. Ini adikmu lali aku. Ya ayu wong biyen kancamu sekolah mosok lali. Iki adikmu tambah lemu tambah montok ngono. Wis aja ngomong adikku. Suwe-suwe kon tak rabekno temenan lho. Ayo sida ngopi apa ora? Jare mang ngejak ngopi. Wis ayo gas. Nang apa ya enggak uang. Ya lah yo ya iku. Tangane apa ya ayu. Delok nah, Angel iku lho tambah ayu. Oh iya tambah ayu. Ayu. Jel, kon cek lancang menyekel tangannya Mas Joko. Iya, Dik, aku ya kangen awakmu suwe ora ketemu kok tambah ayu awakmu, Dik. Ngomong Mas hak main enggak. Sampe saiki kok ngono sih, Mas? Ini ya lek karena aku, kan ambek kenean iki. Karena lanangan liya ngudang-ngudang Mas Joko. Ngomong lah aku. Ini ae sampean milih aku apa garangan iki? Nek lah yo lah melaku lah. Nek lah yo lah melaku. Lah Mas. Kan dibut arek loro ah, pemilih sing ndi? Kan karek milih sing alim apa sing seksi? Menurutmu aku milih sing ndi? Kendakan kabeh gak masalah. Wis sampean Mas cari cinta mati mbak aku kok malah milih kenean iki. Ayo Mas, lami. Ayo, Dik. Yuk, aku ditakon, wingi awakmu apa sih kok tangis-tangisan ambek makmu? Oh mbak, saking ae wingi loro wetengku. Alah, aja goron, tenan lora wetengmu. Ya mbak loro, opo sih sampean iki kok modele curiga ning aku? Alah, kon meteng sih jujur ae ning Mbak Sri lah aman. Sampeyan rute kon ndi lah aku meteng. Wah, aku iku lho metengnya anakku lho, ya persis kok kon niku. Iya mbak, aku meteng, sementing aja kandha makku ya. Ya wis aman. Kon meteng mbek sapa kon? Kok iso mulai teko pondok kok iso meteng iki lho. Pacarku mbak, aku ditinggal nyingkir saiki, arek embun nandi. Kok iso sampai jebol kebobolan iki lho. Lah kon kok iso lho gelem. Ya opo mbak, lawang arek janji kate ngerabi aku, ya wis ta aku gelem. Lho akeh lanangan akeh goro. Delok nah Mbak Sri, rondo. Ya mbak, iki kira-kira digogorno apa dipertahanno ya? Ngono lho, lek arekku iku gak salah. Iku kon ambek lananganmu. Lek apan wetengmu gede, engko tak terno ning makmu kondo. Tapi mbak, Umi lho, kok koyo wis curiga ning aku. Wis sing tenang, engko tak terno ambek Mbak Sri. Manan ya mbak, kancenane aku kondo nang Umi mben lek wis wayahe wetengku gede. Iki panganane iki dijogo, aja sampe kok wingi. Iki nduk mek iso ngandani tok. Wis mbak, suwe no mbak. Wis ayo mulai engko digoleki makmu lho awakmu. Ayo wis. Hak ndelok titik kan nyampeni teleke. Dinono yo nek teko kene are iku pitik iku. Kok iso mbok nyapu-nyapu kesenenan dilanan HP ndek kono iku lho. Malah apa sih sama niki? Aku lo lagi kepo-kepo Mbak Angel itu lo. Kok pakaiannya apik-apik ngono. Isone iku lho. Kok isone tambah HP-an mung mbok nyapu-nyapu. Nyapu kono lho, Mas. Aja ganggu aku apik ae. Kok cek kurang ajar men kon nduk. Ayo nyapu rene. Kon kok iso kurang ajar. Isone mbokne kok kon nyapu kon enak-enakan HP-an. Ngono ku kepantesan ah. Pancen arek kurang ajar kon ancene. Aku ditutuki sapu. Ayo saiki sapuwen kene HP-mu. Saiki sapuwen kon aja katik-katik mayu. Kalau sampai kari dik, tak ajar kon. Nggih. Ayo sapu undangan. Lho, arek kurang ajar iku ancene yo. Lho, ora ono sing bener blas sing jimpuk layapan mbek koncone nandi, sing siji ku mlayu iku pasti ketularan Angel iku tit. Nono kon jelek ketemu aku.